Ayo sepote, disepoti sik. Sepote yo monggo. Sugeng dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh Mas Adi. Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Predi ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Piye Mas? Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Bendina nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, ya enek joker, enek. Oh, alah ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik. Apa? Tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka gampang. Kuwi larangane negara, uga larangane aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge Mang? Santunan Mapak Suro. bulan Muharram. Mapak Suro. Kalih Nggih. santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih, mugi-mugi kagem desa Dusun warga Sumanding. warga dusun Sumanding. Semanding, Desa Sumber Mulyo. Desa Sumber Mulyo, Ketan Macan. Kecamatan goblok. Kecamatan ya. Ketan Macan apa aja. Kecamatan Jogoroto. Jogoroton Jombang. Nggih, Kabupaten Jombang. Wonten daleme Gus Dedi. Nggih, nggih ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya, Ya, bowone apa? tentang gula. Wah, Dandang. masuk. Wah, Bawa apik. dandang gula. Dandang gula. Dandang ki apik lho, dandang Iki ki kan gula. klangenane sing klasik. Klasik Nggih, kan laras, iki. pun. Wah, apik. Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake le mending. Antara yo persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau pitik lho ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa aja, memang keluarga seniman tradisi ngono. Betul. Mulai teko romone ya dalang, Romone. putra-putrane ya enek sing dalang, Laras. enek sing seniman tradisi. Betul. Jadi wis luar biasa ngaten. Tukang Nggih. sone ndi kita? Ya. Gendere tukang sone. ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender.
bicara-bicara apapun gitu sepatah dua patah gitu kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Omongnya gak mana ngene Kepiye kek apa piye kek suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengian. Terngiang aku teran. Brandene maksa Ngene iki ditanggap 300.000 napa ya gelem saya. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh. Asli. Oleh kampleng. Iya bener-bener. Kadang aku semangat ae jenenge. Melok elektron lho. Coba nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa. Nanging wanci dalu Niki disambi ngombe kopi karo rokokan kretek Gayang enak. apik suarane. Iya. tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana beranti gambarmu ngapa Mas Broto? Nggih. Pripun usange? Tembange nduk niki iki ngapa jenenge? Niki wau jenenge dandang gula. Bener masalah ya? Iya, dandang gula. Dandang gula ya. Jadi bener. dandang dikek gula niku kan wegi mengke didilati bareng. Dadi juru. Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Wah, jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Ya. Nggih. Asok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. Apa lah goyang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ki apa? Goyang pargo. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok men. Napa? Apa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus pone? Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Bahlil ganteng. Heeh. Ora Mas Bahlil kok. Lah terus. Apa? Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Eh?
Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Lanang po. Yo separuh lanang separuh ora. Kurang akeh saiki jadi-jadian. Lho Ya luar niki biasa. semangat yo, Nduk. Iya, nggih Mas. Sampeyan diranti warga masyarakat Semanding Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, Nggih luar biasa niki perang Matur bintang. mbah nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Dene kenpe mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan Amin. terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndok luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih. Pak Ijo yo Amin. pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Pak Ijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah. Oh iya. Kaya nduk niken iki. Nggih. Iya. Wis iki pengen ngaturne apa Matur maneh? napa malih? Apa maneh? Nggih, lah iya toh. Ya Masa manut siji aja. tok? Pokok aja yang bikin. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau loro to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak ngendoke. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo sak sak paket. ngendoke kon ngitung. Ya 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 ya. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bedas becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bocange napa ayo? Lho apik kicau mah. Lah kuwi lho kicau mania lho wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih rawancane. Ben karo Ijel Mas ganti musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musiknya rame iki. Rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa diberi Iki nama Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut-dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding, Sumanding. Sumanding. wah apik suara. Bersama Eh. bersama campur sari New BNW. Iki Gus Dedi, Apa Gus iki Dedi BNW? katuran minggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus Dedi katuran katuran minggah. siap. Wah, cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar Kalau subuh. sampean Gus Dedi ben munggah. Iya, Nggih Pripun? ngenteni ngoten no. boleh. Nggih. Nggih. Jembatan Monggo. Pripun Gus Dedi monggo katuran minggah Gus Dedi. Kersane wonten Gus, ngregengne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote monggo. anu Sepote sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Wah, iya ya maaf toh. Ah. Ya kok iso keplesen. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Gus Dedi. Kok Gudi Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Nang tuwek kedelinan. Tuk. Sugeng dalu Gus. Genduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Eh, Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigel, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang, Nggih, matur mbah nuwun. matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang, nggih. Niki mboten kula niki sponsor, nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan napa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat.
tidak ada pembayaran nggih. Gratis Tapi- Gus. Tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing gak ada sakit meripat, sing gak ada kuping tuli, nggih. Sing gak ada dulur tunarungu, nggih. Sing gak ada penyakit migrain, lan sing gak ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh, ya kok Nggih. dangu sangat Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, siap, Jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Ngapunten. Dedi badhe ngersakne tembang. Nggih, Apa tembang Ken? apa? Aku iki arepe Nah, aku lah asal konsultasi. tangklet, Gus. Niku ngoten Monggo. niku lek umpami jenengan nambani niku niku pripun kados dipijet ngoten napa di Boten Napa? nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane Nggih, kan saraf mata ada yang katarak, Oke. ada yang glukoma, Glukoma. ada yang ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku terus saged. mengke bibar saking jenengan kan saged ngrungokne. Lho nggih saged ngeten. Langsung Niki niku, aku instan. langsung dadi ngeten. Niki ana Bos. Niki kula etok-etok budak jenengan tambani ngenten to. Kowe iki ra Sanes, etok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes budak, niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah wis budak Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahé niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kula ingoni, kula sekolahno, kula kei pekerjaan Nggih, gratis tis. luar biasa. Penak manggon. Loh, Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. Darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Ah, Darah Ora terus usah, ora usah ini- tanggamu. Mbokku, Darah- mbokku darahnya tinggi tak gone ning gone Oh Gus. ya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah, wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia, Gratis. bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit gitu. saking pundi panjenengan? Lah niki to. Niku kata pertanyaan ngoten niki. Nggih, Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah. Betul niku. Lah nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Kowe boten. Lah mboten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten no, dadi cintamel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa niku? Kembang api napa kembang? Mboten. Entai niki. Ngeten. Entai Gus niku, paijo Kula entai. niki asline Aku tetep yo wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana
spiritual. Oh, nggih. Coba kate wong duwe gawe ngoten niku kembang setaman, kembang wangi, bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti kados sajen napa nggih menyediakan. Nggih sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, untuk perlengkapan kematian, ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula bisa butuh niki langsung telepon dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan nggih wonten. Nggih, dadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, oh sampai Gratis. lek tukune nggih kedan nggih Gus, termasuk. nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? Napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to iki. Oh, Wong melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaane. dibebel. Oh nggih sedia. Oh lho iku lho Jo. Dadi nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih, tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan Kagem Berjanji. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Berarti sedaya mau weneng kabeh ngeten iki setuju. Setuju. Gus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah pripun Gus? Lah niku kula mawon nggih bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki warga wis sedaya semerep kula. Nggih. Kene apa sih Gus? Lah duka. Nggih sampean niki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh? Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun Gus? Sak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro iki iso urip bahagia. Lah. Ngomong lah duka. Cerita temen kula niki. Lho, Gus nggih. Lho wis tak kepingin terus sing jarene nek TV bojo loro rukun sampean semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rada tahu wis. Ora mungkin wong sugih duwe akeh. Wis ta lah. Percuma, mulane kula niki saged seneng sedekah, seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah saestu. Nggih. Tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masih temen nggih mboten semerep. Ngapunten. Ini dalam negeri dalam hati kula niki. Nggih. Nggih. Dadi gawe apa sih dhuwit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Walah boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Mosok iki temen. Terus sampean niki sugih, dhuwit kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean gurung mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis dibelanjakno nang ngene toko-toko. Wong loko sajane gak payu-payu iso nyekolano anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe, senajan gak iso ngekeki dhuwit ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan, minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. Sedekah. Wis sedekah iki ora nek ukuran jenengan dhuwit. Berarti ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih.
Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Pundi? Alah mboten Nggih umpamane nggih, Umpama. kok entek dhuwit kuwisan. mboten percaya Nah, kula. umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Kula mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Nggih. Kula Terus yatim, ngatur-ngatur kula lek yatim, dhuwit Pak, kula niki. yatim, kula yatim. oh nggih padha mesine padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak delek nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten Nggih. umpamane nang ngene karaoke yo gak pantes. Nah, lho Terus terus nyewu LC ya wis gak pantes. Dateng napa, Pak? Lho nyapa? Lho, lah yo mlebu TV. Loh, Lah saiki angen-angenen dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. nggih. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi tak sir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Oh abrak. Yo pantes Boten ae. pantes soalnya panutan nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iku. Iku ta anake Gus sing bujukan iku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan. Sampeyan jejer kula ngeten. Gel prigel. Apa jeneng Mbak Niken sampeyan jejer sampeyan sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki. Mboten Ayo. lah dibayar ya. Wah, mesti padha ae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi terus kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Amin. Monggo niki napa Nyanyi Gus. Jenengan badhe nyanyi Gus. napa, Gus? Jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus, sira sing Jenengan ngoten. kedah nyanyi. nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten iki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Yo transfer mawon saged. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih to mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih jenengan Kula tak anu ningali. Jenengan pendet. tarik tunai riyen. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 Tenan po ora. Pinggir ya? to. Bahasamu Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih to. Nang ndi? Lho lembok. Anu Gus, mungkin Niki kula kula nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau demek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip ning kula Nggih. mawon kalih niku. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun Pak. Dadi Nah, niki lho. Kang ngitung niki lho. Wah ngene iki lho sami. Lah Lah kok diwene rono? Oh dibagi lho Gus. Ora ro dhuwit ro biru-biru Niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Niken iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampean tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten nggih. saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih, Pak nggih. Delik ne arta teng pundi biasane? Kula niki kula adahi glangsing. Kaya awakmu dadahi glangsing jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih, sedaya. Siap. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki pamane kebiasaan sampai saat niki nggih saged
misalnya mangan tek 50.000 duwe 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih, luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Mugi-mugi Kula sampe jenengan nyanyi nggih kula tak ten nisor. Nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih. Masih bersama Gus Dedi. Nggih. Grapiak Semarang. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel duit, gak ro hitungan apa enak to nek bojo iso ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Paijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi ki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang berdiri di Pojok sana. Oh nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, kaya bapake. Luar biasa nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak ya. Ayo. Ah, sing apik. Yo. Selak sola-sola. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Sedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esuk, para ero. Pasa ero. Alah tunggale. Matur nuwun genduk niken istirahat dhisik ya nak. Ya. Istirahat dhisik ambil nafas nggih. Wah, jan hebat ki meng wis ana bintang tamune genduk niken jengkar karo palungguhan wis ngangkani tetembangan ana loro. Ya nggih. Iki uga dijengkarne bintang tamune. Wonten malih loro nggih. Nduk prigel wajan apik. Prigel, Penuh Pak Ayu. dengan full bintang malam hari ini. Terus nggih. Bengi iki jan full reoni. Reuni full. Niki padha kaya reuni keluarga. Jan reoni sindiane Pak Degleng zaman semono iki. Oh, sindene. Luar biasa. Biyen kuwi Sing pundi? Cici kuwi biasane lek lungguh ning dhuwur kotak. Pundi ta? Sing pundi to? Kae nomor 4 kolor. Oh nika. Sing jeneng sanjane sering ngompol riyen. Iya ya kuwi. Oh nggih niki. Wah, jan anu ning dhuwur kotak mbiyen bagiane. Nggih. Lah nek sing niki sing pojok ki ambak nika. Kuwi Sugiyane. Oh, mangkane. Diwet-wet nggih. Wet-wet. Nggih, mboten apa-apa. Jengkar saka Pangelungan. Nggih, monggo. Genduk prigel. Sepote Cak. Sepote Cak. Yo! Masih bersama Bagus Musik Indonesia. Iya ya. Sugeng dalu Mas Predi. Sugeng dalu Nok Cahayu. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Awak dhewe soreoni ya Mas. Riyani jan bengi iki matur nuwun karo Gus Dedi. Nggih. Masya Allah. Aku sik kelingan. Piye, Nak? Biyen ki tatanane lenggah ki lho Mas. Heeh. Ini Niken ya ta? Niken iki. Terus aku. Terus Anin. Terus Nyanyu. Nyanyu. Terus Terus Barono biasanya Mbak Mary, biasanya Mbak Iing. oh ya. Elin. Terus Elin. Heeh. Terus Mbak Iit. Heeh. Terus Bu Sri. Terus ki Kali sinten nika Bu sing nyun sewu? Daleme gerobokan nika Bu sinten asmane? Bu Omas. Omas Mati. Masya Allah. Oh iya Dek. Lali malah bose lali. Sok melu sora lho Mas. Apik. Ya. Saiki generasine wis beda ya Mas. Iya, Saiki bariki Gandhi terus sapa Nisa, Adia. Jan ngono. apik cilik-cilik. Wes. Heeh. Keluarga seni. ya. Keluarga seni. Sampeyan kok sampai wapal formasine sindan iki pirang puluh tahun derekno. Lho. Mas Adi. Sik kelas piro ya Mas? Kelas aku? 5 SD. Kelas 4 kelas 5 SD aku wis ndereki Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Kok ondol-ondol piye to? Mulai cilik sampai gede. Iya. Iya. Aturke napa Alhamdulillah. dalu punika wonten Nggih. Gus Dedi. Matur sembah nuwun kagem Gus Dedi. Mugi-mugi Gus Dedi padepokan sapu jagat
terus migunani ya Mas. Amin. Gus Dedi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma Amin. Saged berkahi dumateng sedayanipun umat Mbak Prigel. Iya Mas. Alhamdulillah Terus aja ojo lali Mbak Prigel, sering santunan ngene anak yatim. Nek saged saulan pisan mengke wayangan nggih Gus nggih. Lah Tenan wis Amin. biasa wis biasa. iya wayangan dalange Mas Freddy sendene iki. Ya, betul. Panggah. Bangga, musisine kae agane iki. Gus Dedi mung ya wis paring dawuh. Nggih, pripun? Wayangan digawe agenda tiap tahun. Wah, luar Luar biasa. biasa. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Nggih, nggih. Tiap tahun lho, Jo. Iya, wong. Iki rencanane wayangan di tingkat loro. Dadi ngisor wayang, dhuwur wayang. Dadine kaya apa ki? Lha ya wayang tingkat ngono Ora maksudnya. ya yuban-yuban sing dhuwur. Tema apa? Ki tema piye? Apik iki lho. Gak jelas kok wong iki. Ya ngaten apa, Nduk? Nggih. Nembang nggih. Ya, ya. Nembang iki mengono Ngaten, pamundutan ya, bentuk iya. prigel Apa? saka panitia. Gambang kiwa iki tembange piye nok? Oh, gampange ning kiwa. Sigaraning nyawa, asik-asik kowe lho. Nah, Mas. pokoknya Terus asik-asik. Nirmala. Sumanding sampun. Semanding wis. Semanding sampun. Weekend. Ya, iki ben padha Banyuwangine ya. Wah, masuk. Apik iki. Kowe joget aja. Minggu sik, Mbah. Wah, aku wis joget. Ora iso joget yo nyang. Lah kebutuhan kok ngawur ya. Lah dhek rene ra kon joget kok. Lah iya. Aku neh akhir sih. Iki potong bonmu bendino ndek iki. Ya ora kuntek dino iki. Ya nyilih bawane pucung ya, Mbah. Nggih. Nyongo. Nyongot iki jare. Nyongo. Nyongot. Nyongot sampean iki piye to ya? Aja. Jomong ewe tak tau apuki lho cah yoga-yoga. Yoga-yoga. Wis bar rasa gatekne yoga-yoga iki. Wangi Minggu. Sampeyan sing anu bahasa Indonesia. Apa, Nduk, Mang? Wengi Minggu. Malam Minggu. Ya. Apa itu bahasa Inggris? Minggu malam. Minggu malam, bahasa Inggris, Jo. Next Sunday. Oke, aku sing bahasa Jawa, sampean Bahasa Indonesia. Indonesia iki bahasa Inggris. Bahasa Pinter bahasa Jo, Inggris. bahasa Inggris Jo. Cegah nendra tetap wungu cegah nendra tetep wungu. Menahan mata, enggak usah. Kok menahan mata piye to Mas? Menahan ngantuk. Nahan Nendro ki ngantuk. Nahan ngantuk biar enggak tidur. Ya, sampean. Sleep call. Apa kuwi? Kok iso teko sleep call? Sleep tidur kali nyandak HP video call kae. Dadi arepe turu kae ra sedo ngantuk ta. Sleep Oh, call. sleep call. Kok penak Lah men mosok sleep saiki call? tok. Wis kuwi anake gelem ra gelem ya kuwi. Ucup peru watan. Ucup perwatan. Oh, ruwatan iki. Maksudnya atau tujuannya untuk ruwatan. Bener. Ayo. Kowe Tradisional Javanese. Apa Jo? Tradisional Japanese. Apa kuwi? Japanese tadi. Japanese bu NX. Japanese. Tradisional Jawa lho maksudku. Oh alah. Javanis loh. Ya. Pokoknya Inggris ya wis. ya wis sak karepmu Ya, Mas. sak petoke kae. Ngapa nggo Inggris barang. Lan santunan anak yatim. Dan santunan anak yatim. Acarane iki santunan anak yatim. Santunan anak yatim sambil ruwatan. Iya, coba kowe. Kid is dead. Deh. Apa Kok kuwi? kid is dead? Kid iki anak. Is dead iki mati ngono lho. Dadi anake sing iki mau mboke pake mati ngono. Ngawur Jan ki. sak jeblek Pokoknya lambene Inggris. wae.
Aku ora tau ning Inggris kok. SD ra tutup Nah, ta ijo. Kid is dead. Gelem ra gelem yo kuwi. Padepokan sapu jagat terus piguno. Apa Mas? Padepokan sapu jagat selalu berguna. Iya, terus kowe Sapu jagat yo opo ya? Sapu. sapu jagat ya panggah. Sapu bro. Mungkin mereke. Sapu. Jagat ya apa? Jagat iki word. Wert. Ah. Wert. Apa berat? Sapu jagat yo. Padepokan sapu jagat semoga selalu berguna untuk Amin. masyarakat ya Mas. Happy birthday. Nah, kok happy birthday kita? Siapa ulang tahun? Pokoknya ulang tahun kan seneng-seneng berguna ngono lho. Ya wis sakarepmu, Jo, paijo. Aku ora tau ning Inggris dipaksa Inggris. Ayo. Iya. Gerajakan mawon, Mbah. Wah lo joget Joget to, mau jaluk Banyuwangi nih ganti kuwi wae. Aku nek sing joget. Iya to. Sikilku lara aja. Ini Ya. jadi nambah ora ini. Yo. Tembange Gerajakan Banyuwangi digarap Jaipongan Janape. Laras. Spesial kagem Padepokan sapu jagat. Sapu jagat. Kagem Bapak Gus. Gus. Spesial kagem Gus Dedi. Sing bagus dewi. Iya. Memang acarane santunan anak yatim. Inggih. Iki yahene iki bocah cilik sing isih ndelok wayang ngono ora. Lho lah niki Kula Wah, lah kuwi wis ora cilik neh. tapi nate cilik ngono lho kula. dhisik tau cilik. Jajal yen ana kon munggah rene. Nggih. Nggih, Ibu, Bapak, Mbok bila Wah. wonten lare alit saged minggah mriki. Wah, jan Nggih, kene. napa nek kirane kegedean mriki diketok sikile ben rada cilik. Niki tidak berlaku untuk lansia nggih. Wah, kudu bocah Cah cilik. cilik. Dadi cah cilik yahene sih delok wayang ki perlu ya Lah niki lho. disangon. Cuwilik niku. Enten Nah. dito. 8 lungguh Mbak Ibu tak kira cilik. Iya ta Mas. Oh, ana. Ana. Wonten. Enten. Pundi-pundi Bu? Monggo minggah mriki. Ndi to Cah? Boke rasa melok. Dadi awake dhewe kudu nurun nulat karo Gus Dedi. Laras. Gus Dedi ki karem sedekah, yen ngono aku kudu gelem sedekah. Berbagi dengan yang Berbagi lain. dengan Luar yang biasa. lain. Siap. Nggih. Lah kaya ngono to, Nduk Gel. Nggih, leres Mas Fred. Ayo Nduk, Pundi? pundi? Kalian jenengan Bu minggah pisan mboten napa-napa. Enten. Nggih. Tah cilik. Nak upami mboten Nggih, karo mboten Pak bisa. mani dhewe piye? Nggih. Wis Digendong ra apa-apa. Enggak apa-apa, Ora ngomong apa-apa. Pak digendong, mae digendong. Monggo minggah mawon. Lah ngene lah. Monggo digendong mboten napa-napa. Nggih. Enten Wis, malih mboten. iki anu, iki wenehno ben tinggi sangu sekolah. Wah, mekaten nggih, nggih. Mung siji. Napa mung setunggal? Nggih niki kula potong separuh dados separuh. Lho Piye to, Mas? aja ora Lucu to. ngono. Matur mbah nuwun. Ya yahene putrine jek purun mirsani Biasa. wayang kulit bocah cilik ben ngerti karo budayane awake dhewe. Nggih. Laras. Niku Ben enten ora mboten tepuk. teng mriko. Sing ndi? Sebelah kanan Belah kanan. wonten Bu. Oke, sangoni Nggih. meneh. Wonten malih monggo. Jan ora apa-apa iki awake dhewe kudu andum rejeki. Ya. Lah iki cah cilik. Ha iki lho. Kuwi jatahe sejo akeh dhewe. Wong minggone iki. Ayo wehna aja. Nggih, Apa Mas kagem Broto? sinten? Wis. Wehna. Jo bebas iki. Ya kanggo sapa sebelah kiri. Ah, iki lho, cilik iki lho. Kudungannya lho, Jo. Putih iki. Ayo lho Mas. Mriki. Kecilik Iya. tapi umur kejane ya. Jane ponakanku mu tak jak. Kae lho sing gawe baju kuning kae digendong kae lho ya cilik Pundi? jalukno nek. Ndi to? Kae Oh ya. lho. Jo. Kuwi bene jalukno Oh, nek. nggih, tunggal malih. Jaluk maneh. Yo. Wah, isih akeh aku nurun Oh, Gus apa Dedi. ya? Dalang Duit laris tak kok. ge apa kita Gus? Duit ge apa? Tuwa Awake tak. dhewe kudu diwenehke ge sedekah. Enten malih mboten. Nika lho ngajeng adik nika. Gak apa-apa Mas Broto. Wajan. Brot sitok iki tuku rokok, Brot. Enten malih mboten. Ndi? Oh, cilik apane jentrikane iki cilik. Enten malih mboten mriko. Oh, mriko lho adik nika. Ngajeng niki. Ayo Dik, niki Dik. Iki lho.
Rene, nah ngono kek mangku Loro, Mas. Kon munggah. Jek enek 10 kas jalukno nek. Lho tenang ae Gus Dedi jek nang kono kok. Iki padha yu iki sitok. Padha weh. Walah. Jok, kon munggah rene sik, Jok. Sing kaos biru. Rene. Ta loro munggah sik. Sini le. Kono. Lah, Terus ngarep sik ayo. kene ngarep. Nah. Dang rene. Sumpah lah kowe loro tok. Aku yo duwe akeh ngene iki. Nah, kene, ha. Nah, iki diperengne ya cah bagus timbali Ya. sapa jenenge. Sik, namanya siapa? Gilang. Namanya Gilang. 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 Oh iya. Lah sing kae. Nggih, Gilang bapaknya namanya siapa? Torik. Ning kene gak wonge? Mboten. Oh, gak ning kene. Sesuk kon rene ya. Berobat ngene Gus Dedi ya. Lah nyapa bapak yang Oh, punya Pak, gak apa-apa toh? berubah. Sehat Pak ya? Yo iya. Nek sapa Ya, jenenge? sing kedua namanya siapa? Alif. Alip. Alip Pak enak ora? Apa jenenge? Ali PTKA lho iki. Pak jenenge sapa le? Husen. Sen anakmu Sen. Koyo kancamu. Ya iya ki lho. Wah, jenenge Gusen. Kelas berapa Lip? 4. Kelas 4. 4 MI oh ya. Lah, iki Seneng kelas nonton empat. wayang ya, Iya. bocah bagus-bagus Sampeyan ya. seneng nonton wayang? Seneng nonton wayange apa sindene? Wayangi. Oh, wayange. Oh, sesuk sekolah lho cah bagus ya. Heeh, iki tinggi sangu. Iki piro? Kurang sitok, Pak. Lah, kok. Eh? Kurang sitok. Namung setunggal niki Oh, siji. Heeh, nggih. Sumpah sik sitok. Lah yo kene kono iso kalung to, Jo. Aku iki diwehi loro tok tak kene kono sitok. Wo ngono. Ngono arepe dijol dikereketan jare wong-wong. Bangeten jenenge. Ya, Iya, ya. nggih. Isih neh ora? Kowe Sampun. disangokke. Nggih Gilang, sesuk nggih sangu ya. Dadi sesuk aja dintekne. Nggih jajan. Nah, aja tumbas es ya. Sesuk tumbas sing gak ngare watuk. Nah. Ciki-ciki ora oleh. Ngono iki langsung cuh ngono. Ya, sesuk nggih sangu. Ya, ya kekno ngono kok. Kowe yo njaluk. Wah, senengane meri arep. Lah mau pentelengi lho, Jo. Bocah cilik. Puluhan cah lurus 10 lho. Lho, Kok ngene, kowe tak susu 10. Piye? Kuwi bagiane wong iso dijaluk. Ya, nyahi. Makasih ya. Makasih ya. Sekolah sing pinter. Heeh. Soben lah gede. Aja ndeloki elektron ya. Lah nyapa to elektron kesenian kok. Lah iki kok 20 entek iki nyawer ta. Ya mbok ben. kuwi Terima jadwal kasih, paido Le. jaman semono. Makasih. Ya. Pun telas. Loh, lah cek enek Lah, apa ngoten iki. Lacet ditolek kabeh. Oke, Jo. Oh, yo kene. Gus, tambahi nggih, Gus. Lah lah. Memang jalan Lah, niki buset ta? Iki jek nek cah cilik mlaku rene kok sireng iki. Di. Oh, ibu. Kudu Mas, kudu Mas. Wah, iku wis manak piro. Nyok iki cek papat. Lah cek papat. Ya, cek papat. Ayo tasik sekawan iki. Pundi sing lare-lare? Ayo. Kuwi lho Mas, lanang ki lho Mas. Gitu. Iki Oh, lho lho karep ya enek Jo, coba. Wah, iya iki cilik rene. Oh, ya anake kuwi yo. Ora apa-apa. Timbil kula duweni iki, timbil dalange. Ya. Nah, Le. Ah, wis enek. Malah nyapa to kok Ah. nangis. Ya kene. Sik turah loro, Jo. Cek turah piro? Sing nyelentem, sing nyelentem cilik iki. Pundi malih. Niku Adik mriki. Golok kono. Ayo. Ah, salah turu. Turu ra oleh lewe. Lah iki duduk sing lambi kuning mang ta Mas? Kita salin jaket aja ijo. Salin jaket. Nah, Padha wong. Wong padha. Ya, cek loro, Jo. ibuke njaluk dhuwur dalange keto. Aku ora diwehi ono jaru. Tasik kalih, monggo sing beto lare alit. Iki cilik tapi ketoke tuwek iki. Hah? Ayo gak apa-apa kene ayo. Ada yang kenal lho. Untune gigis. Ya, ini 1. Nah, kelas berapa? Kelas 1 SD. Wah, SMP. Semono SD ki piye to, Le? Waduh sakmono ora entekne kok. Ya, di situ aja. Dina. Wis tuwek iki masa cilik. Kok ae. Jo. Wenehno Mas tukang son kae. Nah, wis. Sing ndi? Monggo Mas. Monggo Mas Mas. sason lho. Mas, Lah iki. Susus 10. tukang sone ning pira? Tukang sone ning pira? Eneng pira? 5. Oh, tukang sone Kurang gangsal. papat. Salah.
Rasane gangsal. Ayo. Tenan to entek. Iya piye to jarene akeh. Sedekah kok setengah. Lah. Sedekah kudune full. Heeh. Kabeh tak fullne job. Lah niku amplop niku dikekno pisan. Kabeh tak fullne iki mung wisan. Apa karo HP diwehke. Tapi didol sik. Ya. Iki tanjake Nggih. genduk prigel karo genduk wiwi jumeneng saka Palungguan. Wah, iki Paring tetembangan. duet maut iki ya. Ah, Ora usah maut to ya. Dadak maut barang medeni kancane iki. Yo, sepoti Mas. Yo sepote. Wirawirin campur sari Indonesia. Piye biar piye? Kurang sak jrengan kaya gak dikeki. Kok yo ora kompak karo kancane to, Lek. jane le budal bareng lho. Jane budal bareng ya. Sugeng dalu Kang Mas. Heeh, wilujeng daluna. Jen reoni tenan Mas, bunga hatiku. Duh. Siap. Sama dhisik berarti anggota kene. Anggota no. Anggota kabeh. Piye to? Reuni yo. Piye to? Akon Awal karir dari Siti juga. Terus Dan nggih kok kecantol dalang nanda ceritane piye? Dalam lek kuwi rahasia. Terakhir wis jodone kok. Iya sampe. aku kelingan main ning Mojokerto. Heeh. Mulih ki udan. Iya. Iki wiwi ora ana sing ngeterne tak gonceng ning dhuwur koper jan kaya manuk embet. Tenan ta Mas? Jadi eling to Mas Janduk. Wah, jan bocah iki aku ngono. Perjuangan ya Mbak Wiwi. Iya, betul Kita itu bukan dari nol lagi, tapi dari Iya. min ya dah. Min sekali. Benar. Bukan Masya Allah, pewaris perjuangan. intip. Budal tanggapan kelambine pramuka jadi. Iya bener. Bonceng ning tengah ngono kae yo. Biar ngatur napa, Mbak? Ya Mbak. Apa ki lagune cah? Denok Oke. Tembangnya Dina. Oke. Dino apik. Heeh. Dodeno gandul-gandul. Ya, ya kuwi bener Iya. kuwi. Heeh. Ngapa? Dhewe dhewe aja lo kancane. Aku nyilih Mas. Oh, ya wis sampean tak sili. Ya tak ijali. Nah, ngoten lho. Oh, awangane nek karo wong wedok modele ngono lho. Terowongan modele. Yogo lho nyapu. Niar. Nggih, matur bahun. Luar biasa matur nuwun Anu sanget. Cak Broto, Cak Paijo. Nggih, pripun? Iki si pisan kas. Bisa oh tasik wonten malih. Kenapa iki ana jebule iki meng ana nawala. Siap. Iki enek sing badhe paring pisumbang tetembangan. Oh, inggih, cocok niku. Menika katur Mbak Cangik dalah Mbak Limbuk wilujeng enjing. Iki wilujeng enjing badhe ngaturaken pisumbang bawa sinom grandel. Oh, inggih. Mangke kalajengaken langgam sihuning saking kula Bapak Sudono Lumajang Pranajiwa tasih famili kalian Gus Dedi. Oh, makaten nggih. Berarti Bapak Sudono bergabung ning kene Jo. Ya, monggo. Nggih, monggo. Ngaten, leres ngaten nggih. Bapak Sudono monggo katuran Monggo, tingkah Bapak. wonten pepanggungan Nggih, Bapak monggo. Sudono. Ayo. Monggo Bapak Sudono. Inggih, monggo. Sing nggih monggo Bapak Sudono minggah wonten mriki. Oh, Tak kira kuwi kemeng. Duh, liwat tok. Kok mboten wonten niki? Pripun? Emang enek. Lah tak kira sing mlaku rene bae menggok rono malah. Tak kira kuwi. Lah ya. Pripun niki? Dereng Oh, ngoten nggih. Oh, mboten wonten. Nggih, napa pun di Yen panggelan mekaten Mangke menika gara-gara. mbok menawi mangke goro-goro. Nggih. laras Nggih. nggih, ngaten nggih. Motor keripik gedang keripik telo. Sithik dang sing penting rata. Watoning merata Oke. dadi
gegojekan, guyon, hiburan, kecanda, Siap. lakone wayang ya tetep kecanda. Laras. Tembang-tembang nggih Paijo, kecanda. kepareng istirahat dhisik. Laras. Nggih, kula ngaturaken agung ing panuwun. Nggih, Nyuwun dawa pamit. Mengke panggih malih wonten Lintu Wekdal. Lah mengke pripun niki? Goro-goro tetep gampang. ngancani. Gampang mengke. Oh, nggih. Oh, Rasane bebas. Tutukne lakon riyen Mas Adi. Sing penting nutuki lakon. Siap. Nggih. Iki cakile mung melu ora cakil. Lah nika cakile. Cakile kesel. Niki. Tak leren. Niki mboten sah pasang supak pun langsung dados cakil niki. Heeh. Wis ngono matur nuwun. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih. Nggih, Cak Paijo. Nggih kepareng istirahat dhisik. Ngene yo, Nduk. Piye, Yung? Krana awake dhewe nutukne lakon enggal-enggal cumedhak marang bendaramu. Dina iki nggone bendarane nandang